Ana kurbane. Ada. Sukses sampean Lindo. Jadi terus ngantem kula guangane godo ning wau. Nggih, sukses. Sukses. So. Nah, lega kita. Wah. Kula nyawang tandangi Setyaki kalih Kurawa jian. Gamane mung ana pedhang godo tok. Nanti don delik. Harap ganti ping 10 ngono men mumet sing juga wayang. Manyan niki ngaten. Gandeng Kurawa pun mundur mongko Kurawa niku murid sampean. Nah, sakniki njajal. Gandeng murid do kalah sing maju gurune. Pripun? Nang niku arep dadi pengiring mantane. Masa kon maju perang? Raiso. Makin kalau maju lo teng penyonyo apa ya wangon pengiring anten lo teng penyonyo niku. Tidak bisa. Bener. Weh lah kok jengkel ke. Ketoke ngalor ngidul rono rene kok. Jarine ampuh urung weruh tandange. Nak jare sapa-sapa diladeni, sapa-sapa dinyanyi. Napa? Jare sampean niku gurune Kurawa mbok ya pisan-pisan maju. Kok sik. Niki tak totone nggih. Kula niku pendhita leres kula gurune Kurawa. Ning ananging kula niku guru nggon kadigdayan ni mung mejang. Tur pendhita kuwi ora oleh perang. Lan dong. Ya, padune wedi kowe. Kula niku malah curiga. Tembunge apa? Sampeyan niku jane pengen patih dijazah mboten ta? Nek sampeyan niku patih duwe ijazah, tegese sampeyan patih sing mumpuni. Mongko patih niku wakile ratu. Ngagi Kurawa mawon dokalan niku sak ora-orane sampeyan wong tuane Kurawa kudu wani maju perang. Nggih. Ora mung dawuh karo dawuh kongkon karo kongkon. Nanggepe nampun kongkon iku yuk marem napa sampeyan kongkon sing dikongkon menyang yuk lincak. Linggo linting udut. Patih kok kaya ngono. Jebul niku sampeyan yo patih sing jireh, patih rawani perang. Ngono dadi patih iku bangeten sing milih. Cara kula mamerke iki lho patih ngene ora men bieh-bieh. Patih cerdas, patih digdaya. Patih kok imbas-imbis. Sini. Iya, titenan ae Setyaki tandingmu senggone kok le mangkel ayo. Mang tonton Kakang Dono. Mudara. Ayo, maju perang. Wong tuwa dasar cindhek ngene tandange ya kaya ngapa. Ayo ketapel. Mudara. Ndak pundi? Ndak pundi? Ana. Ajeng perang. Kak. Aku ki ora tau perang kok, Nggir. Yen ajeng perang sampun tanding Yai Setyaki, tandingi Patih Udawa. Ora. Lah tindak mriki ajeng napa? Ya mung arep ngenehi kabar. Anakku Irawati rak ya waras. Ih, panjenenganipun syukur. Suk jemah kliwon ki lega ora? Bersane tak jak ngidul. Tak
takjak manekung perbani Gusti kuwi men tentrem uripmu. Ora mung uripmu ngalap nyaur. Enggak nggih. Anggere anake Antiwati putuku arep sekolah lemu golek sangu nganti bingung. Ayo takjak sesuk rak mesti kepenak lancar terus laris wis anggere manut pituture wong tuwa. Nderek ngerak ngono. Ngestaken dawuh Hyang. Kadake luhur aku kok. Kula tindak mriki sajaipun saking mrika sampun dipun sengka. Ngene. Jane aku ki mau ki ora arep maju ning merga Kakang Durna ki memanas atiku diarani aku ki patih ning patih jireh. Patih ora wani perang. Patih gak nggih. Ora trima rasane atiku. Nak dasari ajeng wani kali kula tandingi mboten nyastaki ning tandinge Udawa. Ah ora. Aku ki mara tuamu, arep mara tuwa ki nek tumindake ora bener ya jotosan ya jotosan. Aja kaya ngono kuwi. Kira-kira diajeni ora kena ya ora usah diajeni. Ora ngrumangsani bendina tak parani tak jaluki anggen mara tak jaluki. Ora ngrumangsani. Sing ora ngrumangsani ki kowe kuwi malah. Kersane pripun? Wis to ngene wae ta. Wis ora usah perang-perangan barang iki titip iki nggo putuku. Dikekna nggo turahane nggo Antiwati. Nggih, matur nuwun. Sesuk nak kurang sowan nang Plasa Jenar tak tambahi. Nggih. Ning ming aku arep njaluk tulung. Pripun? Aku yen karo Durna wis sengite kepantiwati. Aja diarani aku ki patih ora wani perang. Ayo saiki aku kareku ngetokke do perang ning etrok-etrok. Men Kakang Durna le nyawang saka kono ki aku wani perang tenan ngono lho. Aja meneh karo Setyaki karo mantune gelem gelut ngono lho. Ora apa-apa modele saiki mantu wani karo maratuwa ki biasa. Anggere kekarepane ora keturutan ku kowe do wani nek tenan. Panjenengan nek aku ora maratuwaku lanang ora ana dadi ora wani apa. Nggih. Ayo tantang-tantangan. Soale gebangeten le ngece karo aku. Janji ora wani perang ati-ati. Lho suarane. Nyenyengit tenan. Udawa, ana apa Pati Sengguni? Nuwun sewu jangkar. Ora apa-apa santai wae. Wis ta, santai wae. Kaya nak biasane nak sila wong papat kae lho. Nyocekek ngene karo maratuwane ngene iki ora apa-apa. Kaya remi wae. Kowe gelem semingkir saka papan kene apa ora Udawa? Besok ora gelem saiki apa dene. Wani karo Sengguni sing tak wedine abamu. Ora gelem seminggah tebakmu tak getih mangsa wurunga. Watana tinggal loncat bidhi kelakon pecah sirahmu. Ning ora tenan. Lah nggih ae. Ya ora sah gameli ya. Ora wurung dembung loro ora akur. Kendangi dhewe. Pengendang saiki njaluk 200 ya. Ngangger tengah wengi bar gara-gara medhun nguyuh yo wis ra mulih. Tak tak. Dung gendangget, dung gendangget, dangget deng. Ibu. Tangkap. Nimun cikarane ayo bangun negarane. Masku dhewe. Sinden medhit apa patake dhewe. Aku tantem. Aduh. Aja sera-sera Udawa. Aduh, kemepyur tenan. Kok atas sih beto watu lah trembelane. Arep mateni aku kowe ya. Mun aku wis mati juga arep tak gawa kabeh patihan ngono piye.
Tenan. Ora tenan kok. Ya ini iki jenenge nak dalang biyen iki tubrukan. Perapatan ngono lho. Mboten pertelon kecilikan. Nah, ini sambran. Nah, iki medun sik ngono kuwi. Ini aja ambles-ambles. Ini gentenan. Nah. Ngono kuwi terus sikepan. Ngene iki nak dalang sing mat iki jane ngene iki tek ora ditemplekke dadi ngene iki nak dalang sing gurung pengalaman templekke tenan terus ngene kecentrel. Mati dening aku kuwi Udawa. Biang tak getang tap tang trung tung dir punces apa ya mbelek karena mak grejes jebule ngeblegi belek Udawa lho umpamane kowe nguncalke wong ning dipaske iso ora saged paske sinten Durna mangke nek lara modar mbok men pendhita meng lincak-lincek kok kian joget tok ora ana tandange ndekno iki nak pas mangan ki obo ramos apa dhewe ih ngene iki ya terus tubruk ngene iki indok terus uncalke paske Durna. Dadah. Aduh Kakang Durna. Ancen Setyaki alih Udawa ampuh digdaya sekti mandraguna. Prak bel gedes ora ngandel aku. Lho kula niku perang apa? Kula tanding tiyasa kalih Udawa. Sentit ora percaya. Ngapusi. Wong aku ki tukang ngapusi kok ora diapusi. Ana wong perang kok kejanuk padan simo. Para kesimo. Kadowan. Mriko ngetan tekan kok rono-rono barang. Kula-kula niku perang ten. Rano perang kok teng ketuwil. Perang iki sabet ngono perang kok nyantai. Kaya didit ku bayar. Wes. Kula niku tenanan kok sampeyan tak percaya. Ora percaya wae. Oh, sampean perang karo Udawa diuncalke kok. Ngawur umum ini sampean diuncalke Udawa tiba tok mriko nika. Ora ana wong diuncalke kok bledek wong. Ora menyang nglarani aku ya ora. Wis, sengkunir. Macem-macem. Alesane larak nglarani. Udawa, ngono kurang seru. Buanter sithik ngono dengkul tungkak pas cengele Kakang Durna mati. Maki mau kurang banter dadi dengkul karo nibani gegrebuk meng krungkep thake. Kurang seru. Ayo mengko meneh. Oh, nek ngancam patiku kowe sengkuni. Iya. Nek rak kula sak ora-orane wis maju perang. Nah, wis maju perang. Nak sama nak urung maju perang. Oke, nah adik neteran oke. Dudu sama kula. Setyaki ora gelem tundha panek mati ding aku. Yeah.
Aja dindani. Tanda ya. Aduh. Mati aku. Mati aku aduh. Yang. Urung apa-apa seremuk sik awak aduh. Yang. Aduh. Kelatri aso Kakang Dur. Aduh. Aduh mati aku aduh. Menyang Setyaki ora urus. Nang karo aku kaya meteng weruh lutisang. Ditanjak-tanjaki nang ampleng aku aduh. Sareh Kakang Dur. Aduh mati aku aduh. Tesih urip kok mati. Urip mati. Mangga ngerti lho rak urip dhewe. Urip dhewe apane? Ora nyawa kok dilus-lus. Aduh mati aku aduh. Aduh pancen ra urus nang ya wis dadi ya. Men kena weruh aku kaya leganan kowe ya. Titenono. Mulane Durna karo Sengkuni kok selen iki mergane cepet remuk durunane. Mergo remuk-remuk karo Setyaki ya kowe ya. Kaget aku. Pripun ceritane pripun? Ceritane kan. Mulai maju. Ya, terus Udawa niku ora tundha manik kula tubruk indha. Tubruk nengen indha kiwa, tubruk kiwa indha nengen. Ora kena. Wah, nggih. Jenenge ora kena, nak ditubruk nengen indha nengen niku nggih kena. Temen aneh-aneh wae. Le omong kleru. Ya, Dik. Mlayu metigeng to. Wah, sing maju Setyaki kula tubruk ya lena. Wah, suwe-suwe limpe. Lek kula nubruk kebablasan tinggil saka dhuwur ting. Ngoten niku piur. Pun ora eling nika terus dinggo bal-balan karo Setyaki. Angger tiba geblak guajul cier kotal wir. Tiba bruk tendang le diel wir. Kurang marem le nendang dikuayang. Tiba gua bruk tendang tung tantung cier. Tiba wir tiba duk terus mau sampean genjrat kula nggih. Gimana? Ora. Ora ngapusi ya. Krasa kok duk ngono e. Kula niku ajeng nulungi sampeyan. Ning mergo lek kula nulungi sampeyan niku kesusu-susu dengkul kula ngenengi cengel sampeyan lho. Jane ajeng kula tubruk, ajeng kula tulungi. Bekas ta? Bekas ngapusine ta? Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur niku sing jenenge nubruk niku ngono. Kuwi nubruk. Nah, ini nubruk. Ana nubruk kok ngono, iki nubruk cara ngendi? Wis luar negeri ya. Nubruk ya. Nubruk. Nubruk ngono. Anak larani wis ora. Sengkuni. Sampe jane kanca apa mungsuh? Manut. Kula niku kurang napa karo sampean kok sajake sampean kalih kula kok semone ora trima. Kula nulungi dianggap luput apa kok dianggap luput saiki ngene timbangane mung adu cangkem adu omongan ayo. Tuwa do tuwa, Sengkuni apa Durna sing bali nyang Astina. Ayo. Hah? Ora wani kok. Wani kono ya aku ora sing rawani. Kok lek karo kanca kok gelut. Karo kanca ki ya bebrayan. Jiro siji nggo wong loro. Apa nek Jiro.
Bocah Kurawa wis ya. Le ampuh ki nak mangan. Nek kon perang ngono kuwi sudah muntir dhewe-dhewe. Ora mbiyen ora saiki. Ngrasake Kurawa ki glothok. Iki ngapa ya bocah ya karo wong tua kok malah sembledengan ngono. Ayo perang harus dulur. Ora dene wong edian. Karepe maju arep ngopo? Ora bingungi tok. Malah nger. Kurawa wis jan. Lah anak iki sing maju iki bocah kendel iki. Wis Kurawa paling kendel ya kur bocah iki. Liyane kuwi ora ana sing kendel. Ayo perang aku. Wong tuwa dijembeng. Nekat bae. Mbok ya metu kene ngono kok selo lho. Ora lega nek ora kene iki. Entak iki pundi? Nang kono. Oke, pun nek teng mriko. Nah, kene ngomong lho. Nanti le pipis. Weh, lah Kurawa ora ana sing wani. Bocah Kurawa gaman diluntrung gendera dibongkok. Kualik. Mundur, nyimpang dalan, Ger. Mundur saka ngayuda Matprawadya bala kang mangungsi para sata Kurawa ya lumayu mangungsi Kakang Udawa kula Yai Kurawa wis padha mundur saka peperangan awit sang kridhanipun Yai Setyaki nanging kula aturi waspada karana sedyanipun para Kurawa menika manunggil sedya kaliyan Yayi Werkudara. Iya pancen kowe mangkono. Bab iki yen ora ingkang tak aturake ana ngarsaning Koko Prabu Bathara Kresna lumabare para Pandhawa mesti bakal dadi pepalang dhawuhe Anggra Antasena. Yen mekaten suwawi kula dherekaken daya-daya sumusuling ing raka wonten kasatriyan Judipati. Ayo Kakang Patih Udawa tak kanthi daya-daya prapta. Monggo Yai.
tinon ning pamyat busana kang maneka warna orang geng manik kencana ratna prabandera layu kumi Jindrang Pandrasi Maru Surana Sorate karatiko Lon mamur kang anjrah ing bumi Ron mamur katyup angin to lep wulung-wulung ngakekendang maut-maut peksi kang katrajang satuwana milar ngungsi papan kajeng ageng kababat karungkat rungkut-rungkut sumulak saking tandanging Purwadya Bala ingkang samya bitutama bodho sakala mundur keplayu para Kurawa ingkang pinandhikan Raden Kartomarma sakadang nekuk penjalin anyimpang margi Lestantun Raden Haryostyaki sartanikan patih Udawa sakwetawis prajurit lenging cipta daya-daya prapta wonten ing kasatyan Yudipati to geni kang minursita tunggal papane siji pernahe ewuh kaya kalamunta sinarengna nenggih ingkang wonten kraton Traju Tresna Prabu Stija lenggah siniwaka kadhep sangyaning Purwadya Bala tinun saka Mandrawa kadya ron kang kentir ing wahare
Oh Prabu Prabowo adeging Gunung Mahendra puncak ngaldaka mangun nyenyep warastra ingkang kinemul salju angendanu naratas saking inggil tumurun tinon kali ranjing kaliwira tuwin gupak warak lenggak lenggok lir taksaka nglangi wedi lahar blegedaba katingal mili kumendeng kelun ngembara temah sirna kasapu dening Hyang Bayu lenggeng ngarga kinemul wana sakyojana jembare kayon gung bebanjengan sesingep grumbul dadya sramaning satu galak lamun sepagut sluping arka kapiarsa pambaunge sono ajag pangempreting dwi pangga tuwin panggroning singa pramila madyaning wana taksih gawat kalimat wingit kepati lebet ing mriku kathah tebing jurang ingkang tan kawistara karana kebegan grumbul lamun tatan waspada minggah lenggahing Gunung Mandara yekti hamung soroh nyawa kapasraken mring jurang pengalapan sukuning aldaka Mandara wonten kedaton endah Birawa kawimbuh bawira anenggih punika kedatoning Nalendra Prabu Setija ya Boma Narakasura kepareng lenggah ing dampar kancana dinadhep sangyaning para wadya ingkang kepareng lenggah ing Stinggil ingkang mangadhep nenggih ingkang paman Raden Suwala Mewah Regyana Patih Pancatnyana arsa wijil pangandikane Sang Nata ing Traju Tresna Prabu Boma Narakasura ya Prabu Setija mangkono wijile pangandika ing dereng kawiyos sing lisan oh
Irim kembang popong kembang popong sari mulat kembang tratebang rorayungan rumambat kang sarawi bepulatan kembang karang sungsang ya jagat Dewa Bathara ya jagat mangestu ngara muga Jawata ngayomana marang kaiwananing ingsun Paman Supala samunipun lenggah kanthi prayogi ingkang putra ngaturaken pasegahan panagrami Paman Supala kamula nuwun inggih nampi sing Bathara ingkang linangkung winanting karahayan praptanipun ingkang paman wentening Traju Trisna kejawi sing menika lumunturing pudya pangastuti mugi kantura wonten ngarsanipun anak Prabu kula tampi asta kalih kula pundi mustaka ndadosaken jejimat anak Prabu kasinggihan lenggah ingkang prayogi paman ngestaken dawuh nggih Paman Pancatnyana menawa padha karahayen ladala inggih kasembuh pangestu watu Anggira Prabu kados winantu karahayen kalis ing niskala suwanipun ingkang paman keparenga budya pangastuti mugi katura nggih kula tampi ndadosaken bingah raos sing manah mboten langkung lumuntring budya pangastuti mugi katura tresanipun paman Pancatnyana kula pundi ndadosaken jejimat nggih Paman Pancatnyana iki Paman Supala wonten dawuh nggih dadosna menika pancenipun dinten menika dede dinten pasewakan angin kula keparang miji Paman Supala lan Paman Pancatnyana karana raos sing manah kula kagol awit rikala semanten
Kula rebatan kikis Tunggara Kamon Kang Yayi Gatotkaca. Monggo ingkang dados tiyang sepuh kula Rama Prabu Bathara Kresna sajakipun boten condong kalian kula namung kemawon tresna kan para Pandhawa. Monggo yen dipun taliti dipun saring kanthi permati kula menika taksih putranipun Kanjeng Rama. Nanging inggih menapa? Rama awrat para Pandhawa tinimbang putra piyambak menika ingkang dadosaken tantri mahraos sing manah kula. Lan malihipun Kanjeng Rama sampun mangertosi dhumateng pengapesan kula. Nanging boten lega sing manah. Nanging Paman, sedaya wau yen to kula menggalih sarana lebet ugi wonten saenipun. Jalaran senajan to kabucala tebih. Panjenenganipun para Pandhawa menika pepunden kula. Tanpa benten Yayi Gatotkaca yen tata gelar menika mengsah namung sejatos menika kadang kula piyambak. Ewuhaya ing pambudi kula kedah kados pundi Paman? Nggih, wonten dawuh. Langkung prayogi anggenipun kekadaran menika dipun supeketaken kemawon. Jalaran senajan to kados pundi? Koko Prabu Bathara Kresna menika boten badhe tega kaliyan Paduka. Anak Prabu kula kinten. Teganipun Koko Prabu menika namung kinarya menggak kamurakan Paduka nggih Prabu jalaran yen to ngantos kadlarung tartamtu badhe damel kucem asmanipun ingkang Rama. Lan malihipun nggih Surat jatuh kados pun dikimawon panjenengan menika dipun gandeng dados Sonalendra ingkang miguna tumrapipun bangsa lan negara. Junjung dumateng darajatipun tiyang sepuh. Namung kemawon senajan teganipun Kanjeng Koko Prabu Bathara Kresna lan Paduka kula kinten wonten ujaring para winasis, ujaring para pintur sagalak-galaking sima mboten badhe tega mangsa dumateng gogoripun piyambak. Ora dalah. Kados lara satripun ingkang paman mila nggih. Kula aturi mendho. Yen Paduka sampun mendho tartamtu wonten palimirmanipun ingkang Rama, malah mbedang saged ngawontenaken lan ngetingalaken darma bektinipun Paduka kaliyan ingkang Rama. Tartamtu badhe sansaya tresna lan Paduka. Laning mangke saged kinarya jalaran panunggilipun Paduka lan para putra Pandhawa minggahipun dumateng Pandhawa nggih. Ih, Pan. Yen ngaten kula mas lepat ing bijangipun badhe kula icali raos serik kula kalian Yayi Gatotkaca kula tumuli badhe ngaturaken sungkem wonten sanipun Kanjeng Rama nenggo wekdal ingkang minunggan paman mekaten nggih. I kagyat risang kapirangu rinangkul kinempet kampit dosang retnaning pawana yoge tukang malang ati yoge tukang ana sing tias yoge tukang kudu garing dereng ngantos sak wetawis dangu nggih nyok imbal wacana nggih Prabu Buma Narakasa Prabu Setija kalian para sentananing praja nggih ngrepepeh-repepeh saking pagelaran Jawi nurangkaya nujum ngastina Pandhita Durna. Oh, nggih, kula ingkang sowan sampun ngantos kagiat jroning penggalih, nggih.
Pandita Kinarya Wangsit Pindha Kombang Nesep Matu Nesep Matu sarining tawang medhar ngelmu kang sanyata boten badhe samaring kepareng rawuh wonten ing Traju Trisna menika Hyang Durna. Hyang sak rawuh jeng andika Kanjeng Hyang ingkang wayah ngaturaken pambagi Ponogrami. Nah, bojleng please lanang padha cek-cekan. Bawana gunung. Nggih, Nger. Winantu Karahayon sawanipun ingkang Bopong Sukalima kejawi sang menika anak sinuwun lumunten Pugdya Pangastuti mugi kunjuk wonten asanipun anak sinuhun. Kula tampi kanthi bingahing raos kula Hyang padha paring lumintuning samudra lan lumintuning pangestu dumateng kula amiwana Balaksana Cahya Nur Cahya. Nggih anak Angger kula ngaturaken pabekti kula men Mbak. Iya tak tampa. Supali, Supala. Ngaturake bekti karo aku ya. Pangestuku tampanana. Iya kula pundi dadosaken jejimat. Kula ngaturake. Ya tak tampa. Pancatana. Pancatnyana. Lah ya kuwi Pancatana. Mbak. Yang sumengko pengawak bojro katitik meliting narpada tanpa kendhat ageman ingkang tanpa tumata kados amengku wigati rayipun Hyang Durna. Pramila kula aturi trewaca wonten wigatos ingkang pundi kula nyadong pangandika Hyang. Nggih. Menika ngeten nggih. Menika ngeten. Ing suwau kula dipun pitados kaliyan anak Prabu Jaka Pitana ingkang kinen dados sesepuh. Ngiras pantos ing mangke dados panglamar dhumateng ingkang rayipun Sarja Kesuma putu kula. Awit dados nuninga yen to Sarja Kesuma nggih Lesmana Dakumara menika badhe kepengin palakrama. Wah, kula rumaja sanget awit sampun sakwetawis Laden Lesmana Dakumara menika mboten enggal-enggal palakrama. Kula taksih kengetan rikala semanten badhe palakrama kaliyan Yayi Pergiwati sampun krumiyinan Kakang Pancawala lan Pergiwa dipun hiringanipun Gatotkaca. Nggih. Nyah menika nggih. Inggih dados putra manah kula menika bab menika inggih karana inggih dipun tresnani rayi menika boten sanes kejawi namung Dewi Jenakawati Atmaja ing kasadyan Madukara. Monggo Jenakawati menika sampun badhe dipun dhawuh kaliyan Antasena. Mila eweting manah kula nggih. Kula namung badhe nyuwun pambiyantunipun Angger Setija supados kersa sabiyantu kaliyan ingkang bapa. Wah, Hyang nyuwun pangapunten. Yen ngantos kula tumindak ingkang culika kula boten badhe ngaping kalih dipun dukani kaliyan Kanjeng Rama. Kula sampun tobat yen dipun dukani kaliyan Kanjeng Rama, urumaos wirang manah kula dene kula katon boten dipun tresnani kaliyan tiyang sepuh kula. Pramila nyuwun pangapunten. Kula kados pundi caranipun ingkang kula badhe ngesuh para kawula senajan para kaos kados pundi kemawon waton kula saged damel suka mewah tentreming negari Traju Tresna kula sampun marem senajan kula kledah cegah dahar kelawan ngunjuk asring tetirah nyirik dumateng kamurkan. Nggih, leres. Ananging nggih. Sunatan paduka menika dipun talak brata prihatos cegah dahar kawan kunjuk menika dipun upadi namung kamukten. Mboten badhe pados kok mboten liyanipun kamukten mboten wonten.
tartamtu pados dhateng kamukten lahir lan batin. Kamuktenipun lahir menika kados paduka jumeneng nalika dipun sengkuyung kaliyan para kadya lan kawuling Traju Trisna. Namung ki mawon. Kamukten kala wau kelong nggih. Yen kalonge lelampahan karo Ki Kestugarana dipun kuwaosi kaliyan pun Gatotkaca. Mongko ingkang sejatosipun parikedah nyepeng panguwaos Ki Kestugarana menika panjenengan Dede Gatotkaca. Sepindhah. Angka kalih. Panjenengan Talabrata cegah daring dipun upadi menika kamulyan mongko ger. Yen panjenenganipun negeri Prabu Kersa Sabyantu kaliyan ingkang rayipun Sarjakasuma. Anak Prabu Duryudana sagah maringaken kamukten miwah maringaken bandha donya. Bebasan negari Ngastina menika badhe dipun paringaken sesigar semangka. Yen panjenengan saged Sabyantu kan pun Sarjakasuma. Jalaran Sarjakasuma menika Pangeran Adipati Anom inggih namung setunggal menika ingkang becak namung anggentos kaprabon dalem ingkang sinuwun. Iki lho ger. Yen Kersa Sabyantu badhe pikantuk kamukten lahir lan batin. Gene batinipun batos paduka badhe rumangsa marem lan mongkok yen Ki Kestugarana emangke dipun suwun wangsul tansahipun Angger Prabu Stija. Makane dados kula aturi menggalih. Lho katuru menggalih ampun mendel ki mawon. Iku menggalih lho. Nyotol. Ki Kestugarana kok dadi Gatotkaca ku ora wangun Gatotkaca cendhek. Gagah panjenengan yen kaliyan Gatotkaca. Mung kalah pinter kendang. Gatotkaca. Tenan. Ki Kestugarana dados kagungan paduka negari Ngastina menika dipun paringaken sepalih. Oh, saya moncar kawibahan paduka Angger Prabu Stija. Motineng Karangabang. Nege utang pati ludira nyembur. Ana kakak muni manguneka siji dewatak bumi kang kumingsir. Ana peteng tutu wengi ana padhang tuturina. Ya. Sinareng kula manah kula raosaken leres pangandikanipun Kanjeng Hyang Durna. Nyara cetha to Durna. Ampun cetha kaya ngoten niku Kanjeng. Ora wangun ana. Tunggarana kok dikakake. Lemah kok dikakake. Sepisan lemah kaping kalih garwa menika sedumuk bathuk senyari bumi. Senyari bumi serajanton namung senyari sejengkaling bumi pertiwi namun yen badhe dipun melek kaliyan sanes dipun labeti ngantos pecahing dada utang ludira. Sedumuk bathuk menika ibarat wanita. Sampun ngantos wonten ing bergonjak. Giri goda. Sampun ngatur ingkang wonten ganggu damel. Kita dipun belani ngantos pecahing dada utaing ludira. Ampun kalih para Kurawa. Kurawa niku sedubuk bathuk. Bojone diganggu nguwah magolek meneh. Nah, tambah perkara. Yen ngaten kula badhe Sabyantu kan Hyang Durna. Nyah. Andel ora. Durna iso paleke ora. Apa? Yen ngaten wonten jekang rumiyin. Kula badhe mbidhalaken wadyabala. Saking Traju Trisna badhe kula irit wonten negari Ngamarta murungaken Janakawati karo Antasena babar pindah kula badhe nyuwun Ki Kestugarana. Bagus. Nggih, ngesangen dawuh. Keparing Bapak nyuwun pamit rumiyin lapa. Ingkang atos-atos Hyang Durna. Nggih, ngesangen dawuh ken. Mangkat kurta sruma panggah Kurta kura rekakiri Kurang neng
kono gawe gelar sira wang-wang aduh ger tumuli lepat saking pangangan-anganipun ingkang paman sinareng wonten rawuhipun Pandhita Durna lajeng padha kemalik tinggal kados pekaten waturipun pun padha sina nggih paman kula sampun diwasa kula sampun saged netepaken pundi leres pundi ingkang boten leres prawila namung gumantung paman Supala kersa sabiyantu kalian kula menapa boten iya nggih yen kados pekaten kula semanggaken lampahan menika wonten rasanipun anak Prabu nggih ngaten kemawon cekap paman Pancatana wonten dawuh sampeyan metu njaba wadya bala yaksa saking Traju Tresna bidhalangen krik lampit brungkat gimpul sepindah boten dipun paringaken kikis tunggara nangka kalih saged dhaup antasine dipun damel sungsang bono balik pun ngesaken dawuhipun pamit medal wasilan tata gati wisraya indriaksa sara maruta ong mawana kono maragana
bisikan makulingan sindung riwun bayu putra lir warayang kula nyadong tamu rika manthe menawa dipun doaken Gusti kula sepatus bertandanan menika para rencana sampun ngadhep wonten ngasapa duka manthe kula nyadong tamu rika manthe wah dalah nyadong pangandika rika manthe kula tindawaken kaliyan kula wonten kados menapa nek yen mat nek kepareng mat nek nyadong nyawu wonten ngarsa madhuk ngoyang rikya matik menapa pun Gusti kula ing Tradu Krisna kepareng amaparana matik ingkang abdi kula. Waduh. Wadya bola buta mlumpuk semono akeh. Nggih. Wonten ingkang boten dipun kabari nusul menapa menika iki komplit. Wadya Traju Trisna. Wonten dawuh lho. Wonten dawuh. Dina iki Gusti mung ngersake bakal njaluke Kistunggorana. Kula saka kuwi Gusti supaya bebudhalan ndereke Gustimu yen ana ingkang bakal bebaringi sedyane mepalangi kang dadi kersane. Cilik dipiloro gedhe tekaning pati oleh mbok tadah tala mangsa. Salah. Iki bakal mangan daging menungso di. Wah, adalah bejo kemayangan. Wah, yen ngaten iki mangke angsal nedol daging tiang. Ya mengkono. Wah, suwe ra mangan wong. Nganti lali. Kaya ngopo gurihe, kaya ngopo seger gethihe, kaya ngopo kemlethu balunge. Nyalon bakal mangan wong. Suwe ra ngrasake pumpung goreng. Pumpung goreng sate lengen. Semur jeroan. Entah embuh nyeger geti kemlethu bareng gurih daginge. Maka tak gak tak polo mangsa tak boten kaya kon minggat mburi dhewe kan. Iya. Keparang kula bidhal dinten menapa? Ora ketung celobor sambung mulintang mangkat dina iki. Keparang kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, wah kula nyuwun pamit. Keparang kula badhe nyuwun pamit nata para kadang nguyaksa. Tinen bebunan badhe lumampah wonten ing kali ngamadheng ngapati Kistunggorana. Ngolah. Waduh kae gare. Ayo ditututi iki. Wah!
Oh. Wah. Aot. Wah. Ah. Ah. Wah. Wah. Ah. Hei. Ah. Hei. Ah. Wah. Wah. Hei. Hei. Ah. Bật. Ah. Wah. Wah. Oh. Wah. Kuat lunyu.